tanah air, ku tidak kulupakan. Bes kan terkenang selama hidupku. Biarpun saya pergi jauh, tidak akan hilang dari kalbu. Kepadanya kami ucapkan terima kasih. Hadirin yang berbahagia, tibalah saatnya kita memasuki acara inti, yaitu Mauhidhah Hasanah. Mari kita buka hati, buka pikiran untuk menerima ilmu yang insya Allah bermanfaat bagi kehidupan kita. Mauhidhah Hasanah dan doa penutup yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Al-Alim Gus Ulin Nuha dari Cilacap. Kepadanya kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridha'illah wa liridha'ir rasul wa li ijabatil mas'ulu ala hadihi wa li kulli niyatin salihah bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Melakumu gak pereng arengoh ya Bu ya. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in, amma ba'd. Hadratal muhtaram al mukarram para alim para masyayikh, masyayikhul ilmi wa masyayikhul ma'akhid wonten Pulasari, Gunung Jati, Pagedongan, Banjarnegara. Ingkang tansah kula hormati ngarsanipun al mukarram Romo Kiai Haji Muhammad Fuad, Romo Kiai Habib Mustafa lan sedaya para kiai kepareng Somo rawuh. Ingkang tansah kula muliaken, kula ta'zimi, kula hormati para sesepuh bini sepuh aji sepuh saha kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebtu ing pitutur pangembating praja pandam pantuming kawelodasih songsong agung Gunung Jati ngarsanipun Bapak Kepala Desa Bapak Yuliantoro dalah sedaya perangkatipun Pak Kadus wonten Pulasari, Pak RW RT kepareng Somo rawuh ingkang tansah kula hormati, Bapak Miftahul Khawaji dal sedaya jajaran kepanitiaanipun ingkang tansah kula banggaken lan ugi sedaya para rawuh. Ma'asyiral muslimin muslimat hadirin hadirah muta'allimin muta'allimat rahimakumullah. Allahumma sareng-sareng Pak Bu kula dherekaken nekung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala kanthi tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam kita sanjung dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu syafaatipun milih dunya prapting akhirat benjang. Allahumma ya rabbal
Indonesia lahir tahun pinten Bu? 1945. Tanggale 17 Agustus. Kula jeng takon, Banjarnegara lahirnya tanggal pira? Mboten ngertos. Nek dinane taune wulane mandan kangelan tak takon taune bae. Taune tahun pinten? 1571. 1571 Masehi. Cilacap 1856 Masehi. Wonosobo Kimandan Ngetan Maning 1825 Masehi. Bupati ini pun Kanjeng Raden Tumenggung Sejo Negoro. Makamipun teng wingking Masjid Payaman. Sareng kali Mbah Siroj Payaman, sareng kali Mbah Soleh, sareng kali Mbah Umar. Mbah Siroj Payaman niku ulama top kondang, salah satu riyadhahipun tirakatipun ngirangi sare, mboten sare, ngirangi sare sedasa taun. 10 tahun. Jadi para ulama dulu ngirangi sare, bahkan mboten sare, Mbah Siroj dilampahi 10 tahun. Lah kula jenengan lare-lare pagedongan khususipun Gunung Jati nggih tiru mesti begadang ning begadange nonton bal-balan. Begadange nonton bal-balan. Mbah Abu Hanifah Rumiyin saderenge kapundhut niku kagungan tirakat deres Quran sak lebete Ka'bah. Asmanipun Mbah Abu Hanifah, kita kenal Imam Hanafi. Beliau saderenge kapundhut kagungan amalan deres Quran nang jero Ka'bah. Dugi dalu bahkan sedalu muput. Ngantuk napa mboten? Lumrahe piantun tetep diparingi ngantuk. Lumrahe manusia tetep diparingi ngantuk. Tapi beliau nglawan rasa ngantuke direwangi, cara bahasa Banjarnegara Cilacape dipelalehi ora sare ngantuk tapi ben boten ngantuk digawe cara lenderes Quran kalih jumeneng, kalih berdiri, kalih ngadeg. Ora mung ngadeg, samparane diangkat setunggal saking kepengine ben boten ngantuk. Dadi kula jenengan ben boten ngantuk berbagai macam cara. Ana sing disangga karo kopi. Ana maning sing disangga karo bantal. Tambah turu apa tambah melek? Tambah turu. Dadi syarate piyantun alim, syarate piyantun barokah niku wonten papat, wonten sekawan. Yang pertama adalah ora kena gengsian, ora kena ndumeh-ndumehna, ora kena adigang adigung adiguna. Nek perlu takon, ora isin, ora emoh, ora wegan. Bahkan sekalipun takone karo bocah cilik, ora bocah nom tok, bocah cilik. Sinten salah satunya wonten ulama saking Maroko. Maroko niku alun-alun Banjarnegara ngulon. Asmanipun Mbah Sulaiman Al-Jazuli. Mbah Sulaiman Al-Jazuli mundut banyu wudu, eling-eling daerah Timur Tengah, daerah Maroko, daerah Kulon rata-rata pasir. Banyune angel, beda karo Banjarnegara. Mergane udan mudhun manggone maring tempat sing ijo. Mergane apa kebutuhane. Lah wong isine wit-witan ya diwehi banyu rupane udan. Udane mandan suwe ndelala wong nyatane ana wit-witane ngisore ana tempate banyu ditutuk dikeduk ana sumure, ana banyune, ana kali, ana siyer atawa iri gasi kepenak
Tapi daerah mriko tandone banyu langka wong arang wit-witan. Tandone banyu jarang, udane apa maning, kocapa langka banyu, ya sudah bingung kabeh. Badhe mundut banyu wudu, banyune sat, sumure sat ngering, ora ana banyune apa-apa. Mundut banyu wudu, ora ana banyu, bingung Mbah Sulaiman. Delala ana bocah cilik mereki. Bocah cilik ora mung bocah enom, luwih enom bocah cilik lare alit. Mbuh kepriwe carane ana sumur disebul banyune mumbul. Bocah cilik, udu bocah enom, bocah cilik. Ayo nyong bocah cilik. Bocah cilik. Sumure disebul banyune mumbul. Mbah Sulaiman nganti gumun setahun jenggleng sak rendeng. Bocah kok wis keton keramate. Dadi bocah niku bocah wis keton keramate. Keramat cara Jawa, cara bahasa pondok, cara bahasa agama karomah. Karomah bocah cilik wis metu keramate. Lagi selagi ni wong tua burung karuan kok bocah cilik nyebul sumur banyune mumbul. Akhirnya Mbah Sulaiman sebagai tiang sepuh ngalim tapi mboten gengsi. Gelem kersa takon sinaosa senajan nemaring bocah cilik. Takon, "Nak, Dik, kandhane napa, Mbah?" Ya bocah cilik lugu, ora goroh. Mulane kenang apa bocah cilik urung balik sering diweruhi. Apa maning bayi. Bayi niku nek waya-waya magrib rawan nggih Bu nggih. Mulane kudu digendong, nek gendong bayi waya magrib nek saged cara ilmu Jawa tetep kudu nganggo jarit aja tanpa jarit. Pun mboten napa-napa Mas, mboten napa-napa. Pun kopine mawon, lintune nggih jenengan, kopine setunggal mawon. Ampun grogi lah. Grogi kaya karo sapa. Pun kopi ini mawon, lintune mboten perlu, pun cekap. Pokoknya kula ngaji segelas kopi beres. Pun nggih, matur nuwun. Niki pinten gangsal iku napa pinten? Kau gratis matur nuwun nggih. MBG nggih Mas nggih. Minuman bergizi gratis ya. Alhamdulillah oleh MBG suka-suka. Bu, kocap penggih. Bocah cilik ora goro, mulane bocah cilik bayi terutama niku diweruhi jin-jin sing manggon nang omah. Omah kula jenengan ana jin apik, ana jin elek. Omah kula jenengan ana setan ya ana malaikate. Kepriwe ben umat dipanggoni malaikat diadoi saka perkara setan? Siji omahe diwacakna Quran. Omahe diwacakna Quran. Wa Qur'anal fajri inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Ba'da subuh kulon jenengan luwih sae jekel Quran deres Quran. Tapi nyong apal Quran masulin kepriwe bagus. Tapi dawuhipun Rama Kyai Haji Abdul Qayyum utawi Gus Qayyum dawuh wong niku ben diparingi ora gampang pikun, ora gampang kelalenan. Salah satu amalane adalah deres Quran bar subuh ning usahakan diweruh karo tulisane senajan apal Quran. Contoh, Jumat sore atau Kemis sore, sorene Jumat. Ibu-ibu Pagedongan, ibu-ibu Gunung Jati khususnya malih Pula Sari damel acara Yasin tahlil. Ibu-ibu terutama muslimat, fatayat, apa majelis taklim napa, kumpul-kumpul kok kegiatan sing positif nggih, ora ketang balike gawa tahu brontak. Ibune melu aparane solawatan, ibune melu yasinan. Kadang kala yasin kulun jenengan ngelotok saking dina-dina saben Jumat terutama deres yasin apal. Wong kula niti dawuh kali bapak kenang isi ibu-ibu nggih. Ngenteni bapak ana keperluan nggih. Kula kan ngisi ibu-ibu niku nggih seneng remen nyawang ibu-ibu pada apal yasin. Saking apale ana sing karo menderes yasin karo denger-denger ndeleng ternit. Saking apale ana sing dingkluk jebule turu. Ngantuk. Lah nggih
Wonten sing beto buku Yasin niku lho buku Yasin tahlil niku. Wonten sing beto Quran. Wonten sing apal, wonten sing ndeleng ternit saking apale, ana sing dingkluk ora dengar-dengar maning. Jebule napa mau ngantuk jebule labas ngantuk iya. Tapi luwih apik weruh Quran niku deres Quran diweruh karo tulisane. Otomatis kulun jenengan kon pada duwe wudu nek nyekel Quran la yamassuhu illal mutahharun kon pada duwe wudu deres Quran mripat weruh tulisan napa malih Yasin kulina apal adan apa-apa Yasin, muslimatan Yasinan, tahlilan wonten Yasinane, men mandan suwe Quran diwaca Yasinan sedaya Yasin diwaca dadine Yasinan sedaya. Tapi monggo teng riku innaka laminal mursalin. Saking apale ora weruh karo hurufe akhire lane diwaca dawa. Innaka la minal mursalin. Ngapunten la minal mursalin karo la minal mursalin sesuatu yang antonim kewalikane. Bahaya sangat yuk. Innaka karena niku sinten ka kateng riku adalah junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La minal mursalin karo la minal mursalin. Nek laminal mursalin kulun jenengan nyekseni satemene Kanjeng Nabi niku satemene saestu rasul. Tapi nek laminal mursalin kulun jenengan nyekseni Kanjeng Nabi mboten utawi sanes rasul. Karena la kuwi artine ora. Ya niku gara-gara napa? Apal akhire wegah deres Quran wegah ndeleng karo tulisane. Umah ben dipanggoni malaikat betah. Jin-jin sing goda kula jenengan jin anak jin lanang anak jin wadon. Jin niku insyaallah kalah karo menungsa. Saking kalahe menungsa bisa nganggo kathok jin. Saking apa? Saking kalahe jin menungsa kalah. Ngalahna jin nganti jin benggo kathokan. Mulane anak kathok jin. Anak kathok jin. Siji umah dinggo maca Quran. Loro umah dinggo salat sunah-sunah. Ora ketang duha. Lho ibu-ibu niki lho. Niki wajah-wajah ahli duha kabeh. Arep mangkat ngaji, jam 09.30 wis rampung masak beres. Ibune arep mangkat ngaji 08.30 jam 09.30 duha ora ketang 12 rakaat. Allahumma ya duha ora ketang 6 rakaat, 4 rakaat bar niku maca Waqiah. Allahumma teng riku kelingan Waqiah wonten ayat walahmi ta'irin mimma yastahun. Penduduk surga akan diberi makanan asalnya saking pundi ta'ir, daging manuk. Jadi ini bapak-bapak kepengen mencicipi makanan surga, latihan mumpung ngesi nang alam dunya nang pagedrongan, besok nang surga penura kaget oleh MBG. Panganan surga adalah nopo? Panganan surga walahmi ta'irin mimma yastahun. Nopo? Daging burung, daging manuk. Dadi ini ibu bapak kepengin latihan mencicipi makanan surga kawite nang pagedongan khususnya Gunung Jati mangke dalu misalnya mudun tekan alun-alun ya ora masalah. Pengen mangan apa? Daging manuk minimal darah. Manuk darah kan manuk-manukan. Manuk temenan maksudnya permanukan. Lah nek ora manuk darah apa yuk? Puyuh. Manuk gemek. Nggih manuk gemek. Dadi jenengan berduha maca Waqiah teng riku wonten ayat walahmi ta'irin mimma yastahun, akan diberi makanan dari surga. MBG makanan bergizi gratis dari surga. Salah satu makanan penduduk surga adalah daging burung. Lah pamadang dok orang minum, yang minum men orang minum seret.
Lah minume apa teng surga? Kana mizajuha zanjabila. Zanjabil itu artinya jahe. Zanjabil artinya jahe. Dadi nek anak wadon dijenengi zanjabil jahe. Nggih, anak wadon dume bapake asmane Pak Zainuri, nek anak wadon anak lanang kan melu ibune, anak wadon melu bapak sesuai dawuhipun Mbah Mun. Allahu yarham Mbah Maimun Zubair al-Maghfurlah, beliau ngendika anak lanang melu karo biyunge, anak wadon melu karo ramane. Ramane asmane Pak Zainuddin, asmane Pak Zainuri, Z, anak wadon Z. Bau zanjabil. Zanjabil artine jahe, akan diberi minuman campurane jahe. Jadi bapak-bapak nek seneng ngangkring aja kelalen susu jahe, aja kelalen kopi jahe, aja kelalen wedang jahe, karena minuman dari jahe, campurannya jahe akan diberikan oleh untuk penduduk surga minuman sing campurane jahe. Niku dawuhipun Mbah Mun, anak lanang melu biyunge. Ibune asmane Sumiatun. Berarti anak lanang ngarepe melu es Sumanto. Ya ora lah, Soekarno ya kena men kayak Pak Presiden. Pak Soekarno, bocah dijenengi Soekarno. Soeharto, Susilo, Subianto. Sing ono SS niku lho yuk. Ibu asmane Kasmiatun, napa Kamisah. Berarti anak lanang melu Kak. Ya kayak melu Bupati Banjarnegara, Kolopaking. Mboten napa-napa. Kalopo Aking, Pak. Mulane kepenake Kolopaking. Ibu jenenge Warsiem. Wartiem. Berarti anak lanang ngarepe W. Wirasaba. Lho, Banjarnegara kan mone Wirasaba dipecah Kadipaten Wirasaba dadi ini Banjarnegara. Banjarnegara Petambakan. Lho, niku Pak. Niku berarti wong Banjarnegara menghormati pantangan dari orang-orang Wirasaba. Cici aja gawe bale Malang. Umay ngadep ngalor. Iya nek arep gawe pendopo ngarep cilik, bale ketemu, bale mangu, ya usahakan melu di ngalor nasisan atau ngadep ngidul arep-arepan. Sing penting aja ngetan ngulon. Nek ngetan ngulon berarti bale nih bale Malang Umah. Lah itu pantangan di Banjarnegara juga. Nomor loro nek arep ngingu jaran, aja ngingu jaran abang, jenenge jaran dawuk. Nomor telu aja lunga-lunga dina satu paing. Ya, ngodisit satu paing, otomatis kan ora bisa, wong satu paing tetep mangkat. Otomatis ora bisa satu paing apa maning malam Ahad deh. Satu paing berarti minggu pon nggih, Pak. Nah, kliwon manis paing pon wage. Mulane Pak Lurah nek ditangleti kali karena wargane jenengan mayoritas petani takoni kali para petani, Pak Lurah, dalem ki kapan ge ben jeruke ben bisa manis rasane mengko panene dina apa gampang setune setu kliwonku minggune legi. Lah ya panene nang setu kliwon minggune dijamin legi. Jebule barang panen kecut kabeh. Kepriwe Pak Lurah dene kecut kabeh nyong ora ngomong jeruk legi, jeruk legi anane nang Cilacap. Jeruk legi anane nang Cilacap. Nyong ora ngomong jeruk legi, nyong ngomong nek panene setu kliwon minggune legi. Nggih napa nggih Bu utawa manis. Nggih, masyaallah. Dadi niki dadi wong niki acarane kan double. Siji muludan, loro peringatan 17 Agustus kemerdekaan Indonesia yang ke-80. Setunggal nggih. Nggih napa nggih? Presiden pertama 45 sampai 65 sinten yuk? Selikur tahun sampai 66. Pak Soekarno. Soekarno riyin asmane mboten Pak Soekarno, Pak. Asmanipun Pak Kusno. Pak Kusno. Riyin asmanipun Pak Kusno. Karena Kusno alit lahiran tahun 1901. Karena waktu alit waktu kecil Kusno alit Kusno kecil sakit-sakit.
Akhirnya bapakipun Pak Sukemi Sosrodiharjo merubah bapak anaknya namanya jadinya Soekarno. Diambil dari kata Karno, Karno adalah tokoh wayang bocah cilik, pemberani. Nama kecilnya Suryo Atmojo. Ya. Karno cilik jenenge Suryo Atmojo. Anaknya Dewi Kunti karo Bathara Surya Dewaning apa kayak Pak? Dewaning Srengenge enggak cara pewayangan. Ini diambil dari mitologi pewayangan, diambil dari cerita pewayangan. Mulanya diberi nama Soekarno, Karno pemberani. Mentale mental baja, mentale mental dermawan, mentale mental hebat. Mulanya jenengan memberi nama sing ana maknane aja asal ngetren. Apa ana jeneng asal ngetren wonten mung tanggane jenengan kobu anak lanang dijenengi MBG Subianto. Ya, walaupun boten di ACC karena peraturan Kemendagri mengatakan tidak boleh memberi nama anak menggunakan huruf singkatan. Tetapi tetap jenenge MBG mung dijabarna Muhammad Bintang Gemilang Subianto. Muhammad Bintang Gemilang disingkat tetap MBG. Tidak boleh kan cara peraturan Kemendagri 2022 tidak boleh memberi nama anak dengan singkatan. Kenapa Tang Wonosobo diberi nama Muhammad Bintang Gemilang atau disingkat MBG? Karena tadinya Arab MBG mboten angsal karena ndak di ACC oleh negara. Karena gini ku ibune rumiyin mundak rezekine gara-gara melu dapur MBG. Lene nggo penget bocah biyen kowe lair kepena ibumu ana duit rezeki mergane barokah melu MBG. Alhamdulillah. Jadi ada wong Jawa nih anak kabotan jeneng meriangan biasanya kan ganti jeneng Pak. Nggih. Anak kok meriang baik. Wonten Bu. Bocah niku rata-rata ndene ngene kula ngaten sekitar maos kroya ngene gula niku maos kroya ke bocah kok meriang baik. Biasanya orang ganti jeneng tapi paraban ditambahi jenenge. Jenenge wis apik-apik. Kamsiatun. Wis apik Munawwarah, wis apik Maimunah, mpun sae diparabi lembut. Mergane apa? Mergane bocah gering bae. Lho jajan diparabi ya. Iya, diparabi bocah cilik bae mriyang bae awake nyiliki diparabi lembut. Kersane Allah genti jeneng dadi sehate. Oh memang sing jenenge paraban kena diarani ngilangi sebel puyeng. Nggih Bu nggih, kene cara ilmu Jawa. Ngaten yuk, bocah diparabi, jenenge wis apik-apik ulinuha. Diparabi karo batir-batir Michael. Diparabi napa? Michael. Lha cobi niku. Dadi Pak Soekarno 45, Bapak Proklamasi. Kemudian Bapak Republik, sing diperingati Republik Indonesia, Bapak Republik sinten Bu? Bocah cilik ditakoni Bapak Republik siapa? Orang ngerti. Tapi ini artis Korea apal banget. Siapa? Tan Malaka. Bapak Republik. Bapak Pramuka. Sinten Bu? Mbo. Bapak Pramuka niku sinten? Pramuka wong kala wingi nembe 14 Agustus, Bapak Pramuka. Asmanipun Gusti Raden Mas Ndoro Jatun utawi Sri Sultan Hamengkubuwono IX, juga termasuk salah satu wakil presiden sing nyumbang awal kemerdekaan Indonesia 6,5 juta gulden. Indonesia ringkih arep utang langga sing diutangi wong mergane urung ada pengakuan wong nembe lair Indonesia. Kue bae Belanda tes agresi militer menyerang Yogyakarta, serangan 1 Maret, serangan umum dan sebagainya. Akhirnya dibantu karo kerajaan-kerajaan Nusantara, salah satunya Yogyakarta. Kemudian Sri Susunan Pakubono 12, Bendoro Raden Mas Suryo Guritno, niku juga termasuk letnan kolonel tituler penghargaan dari negara. Niku nyumbang mobil pertama manggonang Indonesia sing duwe Surakarta.
Mobil pertama nang Indonesia, dari Indonesia, Nusantara kerajaan niku Surakarta sing duwe, asmanipun Sri Susunan Pakubono 10. Piyayine gede dhuwur kados kula. Dhuwur. Niku julukane Sunan Sugih. Mergane pabrik gula pasir. Tebu-tebu dadi gula, gawe pabrik gawe stasiune. Niku mulane dijuluki Sunan Sugih. Pemilik mobil pertama di Nusantara sebelum Indonesia jenenge niku adalah Sri Susunan Pakubono 10. Kemudian sing nyumbang Surakarta mlebu teng Indonesia gabung karo Pak Soekarno di era Sri Susunan Pakubono 12. Nyumbang ngrewangi Indonesia, orang mung berjuang tapi juga mempertahankan pun melu direwangi. Dadi ngapunten, Indonesia urung duwe duit, Indonesia urung duwe arto, sing bantu-bantu ya raja-raja niku termasuk Kesultanan Siak. Pundi Siak niku? Seniki Riau. Ngaten nggih? Riau. Pundi malih sing nyumbang 2 pesawat untuk Indonesia? Aceh. Lho niku Pak. Jadi niki perlu diutarakan ben kula jenengan aja sombong. Aja sombong karena sedaya Indonesia adalah milik semua. Indonesia milik semua. Orang mung Islam tok Pak. Kenapa orang mung Islam? Rin Piagam Jakarta atau Jakarta Charter kalimatnya yang pertama calon sila Pancasila yang pertama sebelum dadine ketuhanan yang Maha Esa diketuk palu sedurunge mboten niku masih ada 7 kata di belakangnya dengan menjalankan kewajiban syariat Islam bagi pemeluk-pemeluknya. Niku sing daerah Maluku ribut Pak. Sing daerah NTT geger Pak. Sing daerah Papua ribut. Sing daerah Sulawesi ribut. Sing daerah Manado sisan ngalor nika ribut. Loh, nyong ora Islam berarti nyong utuh Indonesia. Kan kaya niku. Loh, nyong utuh Islam berarti nyong utuh bagian dari Indonesia. Sedangkan rin Indonesia di pados merdekane ora pandang agama, ora pandang suku, ora pandang kerajaan, kabeh kepengin lepas dari penindasan, kabeh kepengin merdeka. Akhirnya Bung Karno ngutus kali salah satu anggota PPKI waktu ini adalah Gus Wahid Hasyim supaya sowan yang Tebu Ireng, sowan kali abahipun asmanipun Hadratus Hasyim Asy'ari. Gus Wahid Hasyim usianya relatif muda, 39 tahun Pak. 39 tahun. Umur rata-rata kulon jenengan 63. Itu pun dari usia Kanjeng Nabi niku diarani pun muammar, umur panjang. Mulane bapak ibu duwe putra kakung diberi nama Muammar. Muammar artine umure dawa. Termasuk wonten ulama ahli Quran, qori dunia, qori internasional, asmanipun Kiai Haji Muammar Zainal Asyiqin. Tahun 91 kecelakaan teng Cirebon, meh merenggut nyawa beliau, tapi Allah ngersaken karena beliau dijaga kali Quran. Mulane kula jenengan nek ora ana Quran bingung, Pak. Ora ana jaminan, cara wong utang ora ana gunane. Sami kali awak kula jenengan ora ana gunane. Napa gunane? Mboten nonton. Kala-kala ijik-ijik meriang ya terserah pengiran. Bleduk misalnya niki apa yarane kemarau. Delala udan, ora udan. Niki dereng udan apa dereng jenengan? Wa udan lu kula pun diudani. Kudu diudani. Diudani. Grimis. Ngene kula dalu mun grimis. Pun grimis rada ageng. Tapi ngene iku karena wis ora suwe wis ora nana udan akhirnya lemah-lemah pada meledak otomatis bleduk-bleduk niku kena banyu ya munggah kabeh marai dadi flu. Nah nggih, marai dadi flu. Ijik-ijik flu siapa ngerti? Apa sing jamin selalu sehat mboten? Kulo enak ngopi, enak menikmati panganan, ijik-ijik didudut nyawane siapa ngerti? Bu aja dumesi nom, rambutnya gondrong belangkone ireng. Apa jaminan umure dawa jare siapa? Terus orang pangeran, tidak ada jaminan Bu. Sing ana jaminan yang pertama adalah Al-Quran. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidhun. Quran. Mulane Kiai Muammar Zainal Asyiqin dijaga kali Quran. Dokter mengatakan wah ini parah.
sampai dijahit kepala sirah beliau. Kepripun nggih Pak? Mobil cilik diantem karo bis gede digenjat karo wit maoni. Ora ringsa kepripun. Dokter mengatakan ini sakit berbicara setelah beberapa tahun, sakit pulih paling boten 5 tahun. Tapi kersane Allah barokah Quran 4 bulan setelah koma 40 hari. Beliau koma 40 hari Pak. Koma 40 hari, koma 40 hari akhirnya dibawa ke rumah. Bodoh-bodoh pangeran, kayak ini bodoh-bodoh Gusti Allah tetap dibawa pulang, tapi kersane Allah sakit waras selamat sehat 40 bulan di rumah, 4 bulan di rumah, 40 hari koma, 4 bulan di rumah, ternyata kersane Allah pun sakit tindak ngantos dugi umroh. Goro-goro napa yuk? Barokah Al-Qur'an. Lho niki, Qur'an niku nggih obat. Ibu sirai nut-nutan. Obatnya Qur'an 1 ayat. Idas sama unsyaqqat 1 ayat. Idas sama unsyaqqat 1 ayat. Sirai pating nut-nutan diwacakna 1 ayat idas sama unsyaqqat apabila langit terbelah. Sirai kaya pecah-pecah. Niku disebul teng tangan. Diusap teng sirah. Diwaca ping pira rasa kakek cukup ping 1000. Ping pinten yuk? Cukup ping 1000. Ora akeh. Ba'da duha sing diwaca Quran malih. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Niku dingendikani kali Imam Zarruq teng Sarahibun Hasib Bahar kalimate ad-du'a'u li imaratil amlak. Donga sing nggo gedhekna kepemilikan, sing mone sepeda mundak motor, sing mone motor mundak tosa. Sing mone tosa roda 3 mundak mobil, sing mone mobil mundak ambulan. Jalan cepat tanpa hambatan lho Pak maksude lho nggih. Niku diunggahna derajate barokah maca Quran ayate Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Niku diwaca sekali maca diwaca ping 100 syukur-syukur ba'da salat. Ora akeh 100 Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Digawe 5 detikan ping 100 berarti 500 detik. Ora akeh insyaallah ora akeh. Si akeh wektune mubah gara-gara ndelengi setan kepeng. HP, live TikTok. Allahumma ngiya gue. Nabi lahir tanggal 20 April. Mulai milo dawuhipun Mbah Mun sapa wonge nyekel duit nang wulan April. Duwe duit nang wulan April. Setahun mengarep insyaallah ora bakal kangelan rezeki. Bulan ini jenengan usahakan bulan April nyekel duit. Cekel tok. Ini duko Mbah Mun niku sirine napa? Bulan April patokan. Mergane nek jaman riyin Maret niku panen. Niku nggih patokane Maret niku panen niku. Dadi dawuhipun Mbah Mun ngoten. Mbah Nabi lahir April. Mula wong kok bulan April duwe duit, nyekel duit, usahakan aja boros-boros, usahakan tetap duwe duit. Kok tetap bulan-bulan mengarep tetap nyekel duit. Insya Allah. Cara teh duit aja tinggo. Sing penting nyekel duit. Krono Mbah Kanjeng Nabi lahir April. Masehine Pak, Masehine. April tanggal 20. Tahunnya 571 Masehi. Madeg Nabi Rasul tahun 610 Masehi, usia 40 tahun. 610 Masehi. Banjar lahir 1571 Masehi. Wis adoh nggih, pun adoh. Tahun 1200 nang Jawa esi zaman Ken Arok. Lho Pak, tahun 1222 perang gede. Ken Arok karo bose. Sapa bose Ken Arok Pak jenenge Tunggul Ametung. Tahun 1222. Nek mriki tahun 1500. Banyumas tahun 1500 juga. Cilacap 1856, Purworejo 1831 bar perang Jawa Diponegoro. Wonosobo ngepasi ngarepi perang Diponegoro karena juga tentara dari Diponegoro salah satunya Bupati
Wonosobo Kanjeng Raden Tumenggung Sejo negara sing dadi nama rumah sakit Sejo negara. Padahal teng Jawa 1222 Ken Arok Singo Sari gelut karo bose dewek jenenge Tunggul Ametung gara-gara wong wadon. Gara-gara apa yu? Wong wadon jenenge Ken Dedes. Ken Dedes niku jare le nyandrakna niku le dicandra wong wadon ayu ning ayu nganti pupune murub. Nggih. Lah kasingkap sinjang keton pupu sing mencorong maksudnya jari teh diangkat pupune murub. Kasingkap sinjang katon pupu kang mencorong. Dadi jari teh disingkapna diangkat kok pupune murub. Kula mbayangna pupu murub kaya ngapa? Wong rata-rata glowing sikile pada ireng. Kakek skincare kelalen ora nyekin kari sikile. Niku sapa men sikile polang. Jor-jore zebra. Lho, cobi niki. Akhirnya leres, paten-patenan Pak. Bos dipateni karo anak buah, Tunggul Ametung mati. Tahun 1222. Mandeg nang kono ora. Anake Tunggul Ametung jenenge Anusapati bales dendam. Mateni Ken Arok. Mandeg nang kono ora bae, bales dendam maning anak Ken Arok jenenge Tohjaya, mateni Anusapati. Anusapati mati, anake Anusapati sing dipateni ora terima jenenge Ranggawuni. Mateni Tohjaya. Dadi dendame Rama tekan putu esi berkobar-kobar. Dendame Rama tekan putu orang mung anak, tekan putu esi berkobar-kobar. Mulane kula ditangleti Mas dalem. Nyong dijotos sepisan cara jenengan bales apa ora. Nyong jare-jare nyong ora perintah orang larang, jare nyong bodoh-bodoh wae. Lho kok bodoh-bodoh wong ana dalile kok. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Barang elek diwales barang elek impas. Barang elek diwales hal yang sama imbang impas. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Ora perintah ora menging wong ana dalile. Cuma aja kelalen niku anten terusane. Faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah innahu la yuhibbudz dzalimin. Barang siapa memaafkan wis ngapurani berbuat baik kepada mereka Gusti Allah nyapaken ganjaran gede. Gusti Allah ora demen wong sing tumindak zalim. Walaupun ngarepe ana undang-undange tapi ana terusane. Sami kalimbah Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi rumiyin ngapunten wonten tiyang ahli syair asmanipun Ka'ab bin Juhair. Sinten Bu? Ka'ab bin Juhair. Niku tiyang pinter nggawe sajak, pinter nggawe syair pinter banget. Gawe puisi pinter banget, gawe kata-kata yang indah pinter banget. Sampai ndamel syair ngelek-ngelek Kanjeng Nabi. Tapi niku sudah terbilang kebangetan. Karena kebangetan sahabat gregetan. Kebangetan sahabat gregetan. Akhirnya sahabat saking gregete nyuwun kali Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi pripun? Eksekusi napa? Bunuh mawon napa? Karena wis kebangetan. Kanjeng Nabi, ya silakan. Kanjeng Nabi monggo. Cobi niku. Monggo goleti. Karena apa? Mun kebangetan. Lha ngapunten Pak, mun kebangetan. Ngelek-elek Nabi, Rasul Gusti Allah. Wis goleti ngana. Nggih. Akhirnya kabeh berebut goleti sinten Ka'ab bin Juhair. Endi wonge? Nganti kami gilan keweden mlayu-mlayu. Duber-uber. Akhirnya saking bingung arep mlayu ngendi, Ka'ab bin Juhair akhirnya pengen jaluk ngapura. Tapi kan napa nggih? Dengan cara kepengin nodi jeneng Nabi sifatnya kaya napa. Akhirnya sowan Nabi tutupan kain. Tutupan kain warna abang, Pak. Tutupan kain warna merah. Tengriku pengen ngetes Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tutupan iki dereng ngertos niku. Niku Ka'ab bin Zuhair. Napa jenengan mencari orang yang namanya Ka'ab bin Zuhair? Ya. Supaya dibunuh. Saya siap Kanjeng Nabi padahal dheweke Ka'ab bin Zuhair. Dan mesti nang ngono dikompori riyin. Kula siap mencari Ka'ab bin Zuhair pati ini. Ngono nggih.
Tapi apabila Kanjeng Nabi, apabila Ka'ab bin Zuhair datang kali panjenengan, nyuwun ngapura kali panjenengan, apakah jenengan memaafkan? Dengan rendah hati saya memaafkan. Faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah niku. Estu Kanjeng Nabi temenan tak ngapurani. Akhirnya krungu jawaban kaya niku sing mune panas kobar-kobar adem dadakan dibuka penutup wajah bersimpu datang Kanjeng Nabi jalu ngapura diseseni melebu Islam. Krono napa? Krono faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Orang ngarepe sing tok, orang ngarepe sing dipol-pol tapi mburine tetep diterusna. Faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Dimaafkan kali Kanjeng Nabi. Bakdo niku mlebu Islam sing mone syiire ngelek-ngelek Nabi, genti syiire muji-muji dateng Kanjeng Nabi. Syair datang Kanjeng Nabi dipucek-pucekaken. Jeng Nabi bombong, jeng Nabi seneng, jeng Nabi bunga, saking bunga jeng Nabi awe hadiah. Selimut lurik-lurik diparingaken kali Ka'ab bin Zuhair, kain niku diberi nama napa? Burdah. Napa yuk? Kain selimut lurik-lurik jenenge burdah. Mulane oleh ulama berikutnya diabadikan dengan sholawat namanya sholawat burdah. Muji dateng Kanjeng Nabi. Lho niku Bu, dadi akhlakipun Kanjeng Nabi dadi wong pada seneng. Mula ngapunten wong sing apik adalah wong sing ngapiki sing ngelek-ngelek kulon jenengan. Lho niki angel Pak. Kulon jenengan ngapiki wong sing ngapiki kulon jenengan saking gampange. Kene aweh roti, kana aweh roti tak bales aweh gandul. Kana aweh gandul tak bales aweh kelapa. Saking senenge wong saling tukar hadiah. Insyaallah kepenak. Kowe do apa nyong duwene mie, kowe do apa nyong duwene roti, sing ngene roti nyong aweh mie karena aweh roti. Dadi saling ngapiki wong sing apik niku lumrah tur wajar bahkan kepenak. Sing paling abot kepriwe? Ngapiki wong sing wis ngelek-ngelek kulon jenengan. Lho, niku wong apik ora gampang didikte nang wong. Dikte mung kepriwe? Contoh wong kuwi gampang didikte. Aku wonge kepenakan Mas. Kepenakane kepriwe? Nyong nek diapiki nyong tambah apik. Tapi nang nyong dielek-elek nang sampean, nyong bakal elek lebih elek kang sampean. Niku jenenge manusia yang tidak punya pendirian. Hidupnya gampang didikte oleh orang lain. Dadi ora duwe adeg-adeg, ora jejeg. Niku kan kalimatnya kaya niku, nyong ta wonge kepenakan kepriwe sih? Ngger nyong diapiki nyong tak apik karo wong kae, tapi nyong dielek-elek nyong tambah elek maring wong kae. Itu bukan pendirian. Justru malah ora duwe pendirian. Lho. Tapi nggih ngapunten, nek wis kebangetan ya nanti dulu nggih Mas. Mula nggih mulane wonten wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Kebangetan diwales bukan dalam rangka napa-napa, ben sadar. Ngoten lho yuk, ben sadar pisan pindho ping telu. Oke lah, jare kon melu Kanjeng Nabi kon sabar. Oke lah, jare melu Kanjeng Nabi kon sabar, dilek-elek. Ya oke lah. Pasang status TikTok, oke lah, sabar bae. Ping telu ping papat nanti dulu. Apa kon tiru-tiru Labid bin A'sam model santet niki nggih Pak. Labid bin A'sam niku nate nyandet Kanjeng Nabi. Apakah Kanjeng Nabi lemah? Mboten, Kanjeng Nabi mboten lemah. Kalimat di Quran wallahu ya'simuka minan nas. Kanjeng Nabi terjaga dari sifat nopo eleke menungsa kejahatan manusia. Tapi kok Kanjeng Nabi pernah kena santet? Pernah. Metodenya pakai rambut. Bulane sing gondrong-gondrong tang Banjarnegara khususnya Pak Gedongan Pak Lurah ngati-hati. Iya ya. Arep ngomong ora tegel pada. Nggih, niku santet modelnya pakai rambut dibundel-bundel diciret-ciret Pak, 11 jiretan totale. Niku Kanjeng Nabi kenging sihir, asmanipun Labid bin A'sam. Labid niku nyantet Kanjeng Nabi kenging. Apa Nabi lemah? Mboten. Kenging santete Kanjeng Nabi bukan membuktikan lemah Kanjeng Nabi, tapi nggih kulun jenengan. Maksudnya nopo nggih pelajaran. Oh nek disihir obate apa? Maksudnya ngoten lho Pak. Nek disihir obate apa? Akhirnya Kanjeng Nabi ditulungi kali Allah karena wallahu ya'simuka minan nas wau. Allah ngutus tentarane rupine malaikat ngudhunaken ayat sing diarani al-mu'awwidzatain 2 obat. Napa yuk 11 ayat totale falak karo
An-Nas. Total 11 ayat, setiap ayat dibaca ikatannya pedot. Ayat dibaca pedot, ayat pedot, ayat pedot, 11 ayat 11 bundelan pedot. Dadi kula jenengan di ancam karo wong arep disantet. Wah, gagah banget terus nyantet. Wah, kapanane? Kapanane? Kapanane bakal tak santet, terima sing ngawake ora terima sing ngomongi. Akhirat yang akan berlaku, semua yang ora tahu kanda akhirat. Nah dan milo nggih, masyaallah. Dadi akhirat digawa-gawa nek lagi duwe masalah tok. Akhirat digawa-gawa nek lagi duwe masalah. Tuhan dipelok-pelokne nek lagi duwe perkara nembe Tuhan dipelok-pelokno. Allah yang akan membalas. Waduh, gagah banget. Gagah banget nggih. Masyaallah, ampun gampang kaya niku. Dadi wong aja gampang nibakna omong sumpah serapah. Dadi wong aja gampang nyupatani. Dadi wong aja gampang ngancam-ngancam ben ditonton bae. Kaya ngapa ora usah nyupatani wong akeh balike tenang bae. Nyupatani wong akeh balike kari ditonton bae. Nganten mawon sing penting kula jeneng ora sampe lu ngelek-ngelek sapa ora sampe lu ngala-ala sapa lisane ketikan tangan ledolan TikTok gawe status aja seneng nyindir-nyindir apa maning ngelek-ngelek sapa nyupatani sapa naudzubillahi min niku sedaya jauh dari akhlakipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih Bu nggih. Nah, mila alhamdulillah, mugi-mugi barokah manfaat maslahat barokah Kanjeng Nabi ngapurane dados mlebet Islam. Barokah Kanjeng Nabi gedhe pangapurane tiyang sami demen kali Kanjeng Nabi. Wong sing apik, wong sing ngelek-ngelek kula jenengan pun ngakoni kebaikan kula jenengan niku tandane wong apik. Lah ora kaya Nini Mariatun. Wis contoh yuk, wis tak elek-elek besi gelem jujuk panganan, nyong isin banget rene nyong dilendi. Ya, kan ya niku ngakoni kebagusane wong sing wis dielek niku insyaallah nggih mugi-mugi nderek tuntunan junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa innaka la'alla khuluqin azim. Akhlake agung, tanda-tanda wong sing langgeng merdekane, langgeng bandane, langgeng ilmune, satu ora kena gengsian. Loro sifat tawadhu, ngelembah manah, andap asor. Aja nganti rasa adi kang adi gung adi guna. Ngoten Pak. Nomor 3 sakha. Apa kue sakha? Dermawan, seneng pewe-pewe, suka memberi. Anak kotak muter liwat, bruk nabruk 1.000. Anak pengemis teka, kulun jenengan aja dadi pengemis. Mungkin udah pengemis, tapi mental lho. Mentalnya pengemis, jaluk-jaluk. Ngaten, mulane aja jaluk tapi nek diwai ditam. Sing penting kan mentalnya dudu mental tukang jaluk harga diri. Dewe tampani, mbok darane nolak rezeki, tapi ora jaluk njuluk be ora kok. Nah, kan begitu dadi anak napa? Ana lah anu juluk-juluk beora duwe tampani lho ngaten lho yuk. Wong awe ya ditampani. Wa fi amwalihim haqqul lisaili wal mahrum. Bandane kula jenengan niku wonten bandane wong sing ora keduman banda termasuk pengemis. Indonesia wonten pengemis. Termasuk Jumat rumiyin Sri Susunan Pakubun. Lah niki dadi cerita tentang asal-usul pengemis, Pak. Dadi cerita asal-usul pengemis niku. Karena dulu dina Jumat ngarepi malam Jumat berarti dina Kemis. Bulane wonten kalimat kemis ngemis. Duh, iki napa nggih, Bu? Jare Senin nyenen, Kemis lho gue. Ngemis datang Gusti Allah direwangi tirakat puasa. Dina Senin puasa nyatanipun lairipun Kanjeng Nabi. Kemis mudune ilmu. Ya alhamdulillah kula termasuk bocah sing laire dina Kemis mudune ilmu. Mulane pinter ya orang ngalime babar blas.
Jare wong menang beja bisa dikulet kepriwe carane ora ana sekolahane beja ora ana, Pak. Quran mawon bahas beja napa mboten? Bahas beja. Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi sholatihim khoshi'un sahun. Wong sing beja sing kepriwe? Wong sing salate khusyuk. Salate khusyuk kepriwe carane? Usahakan kan di salat berjamaah. Allahumma nggih mila sing nomor 3 saha peweh-peweh dono weweh memberi. Sing nomor 4 direwangi riyadhah. Lho niki Bu, napa-napa niku rutin langgeng gara-gara riyadhah. Tirakat tetapak. Monggo jenengan duwe riyadhah napa? Nyong anake nyong sing utama bakda salat, ibu-ibu terutama nggih, ampun nganti kelalen ngirimi Fatihah datang putra-putrine. Sepisan lah, penting rutin daripada ping 40 sepisan trok. Mas nyong maca 40 ya, ya. Sepisan trok baru kian lemes. Sepisan lah, penting rutin ngirimi Fatihah pisan anake khususon sinten anak lanang anak wadon saben bocah diwehi Fatihah, bocah dikirimi Fatihah. Dadi ben ngapa? Ben cara kabeleh niku wonten setrume. Lho ngaten yuk. Lah bisane niki mik ngentawang suarane jagat Dewa Bandara ya jagat Kramudita. Ibune krungu. Ngibak. Ya krana napa? Nggih krana niki. Wonten nyawane. Lah nyawane kabel napa? Setrum. Setrume ora keton, setrum kuwi kaya ngapa wujude, tapi nyatane dienggo dadi awak niki. Kula jenengan niki disawang nganti raya-raya 2 jam perjalanan dumugi ngriki. Munggah gunung dilampahi. Mergane awake kula ana nyawane. Lah niki setrume, lho setrum yuk. Mulane niki mandan kurang setrum wong kopine urung diseruput maning. Mandan kurang setrum. Ya pokoke apa-apa nek kurang setrum ora dadi nggih Mas. Ora dadi. Ora dadi. Son kurang setrum ya ora power ora top. Niki sedaya alat telepon kurang setrum pada pekor kulon jenengan. Sami kali anak-anak kulon jenengan aja nganti kurang setrum, setrume bocah kelawan wong tua dikirimi setruman transferan rupane bakda salat kulon jenengan aja kelalen ngirimi Fatihah sepisan lah rasa borongan 40 karena daripada mending sepisan tapi rutin daripada 40 denggulungan sepisan tok. Milo monggo anak papat ya Fatihah ping 4 bocah-bocah dikirimi Fatihah. Dina Kemis ya kersa puasa. Syukur-syukur bocah wetone dina apa syukur-syukur ibune biung apa maning anak lanang Mbah. Anak lanang niku urusane biung. Mulane ngapunten, anak wadon urusane rama, anak lanang urusane biung. Dadi nek bapak kudu anak wadon papat wadon kabeh kaboten, Pak. Kaboten siji, kaboten jagani, loro kaboten nirakati. Mergane anak wadon anake bapak. Bocah wadon bojo sing digoleti sapa? Bapake. Tapi nek anak lanang bojo sing digoleti apa? Duit. Ki keberbicarane ngamalaken Quran wa ataitum ihdahuna qintaran wa atun nisa saduqatihinna nihlah. Pewe-pewe sing akeh syukur-syukur sukarela tapi syukur-syukur sing akeh nggo sangu mengarepe. Dadi ngapunten Gunung Jati nek wonten lare nikah usahakan ibu-ibu melu nyumbang. Usahakan yuk. Usahakan apa maning kok bibi pak gede ponakan arep bojo njaluk sabab pendonga niku ngapunten nek sedurung agad sedurung ijab arep beda maning arep bojo kok bocah sowan siji njaluk donga nomor loro njaluk dana. Dadi wong tuwa kudu tanggap. Ya sing ana bocah bojone kapan? Enjang Mbah. Bulan apa? Bulan Sadran. Enjang Mbah Rabiul Akhir. Enjang Mbah Jumadil Awal. Ya Nyenbang Mbah Rojab ya dina apa sing adem apa sing dina adem Ahad manis Ahad 5 manis 5 apik napa mboten Pak 10 tapi nek petungane kula sing tibane 13 petungane kula sing tibane 13 Jumuah Pon nggih Pak Kemis manis ngaten niku yuk ya Minggu Kliwon petunge 13 niku ayem tentrem tibane cara etungan Jawa. Sing penting siji ana duwite. Lah sik petung-petung jremon-jrememet.
Mulane kula anggere bocah-bocah pada ya Allah, pada sungkeman kayak Pak acara sungkeman njaluk pangapura. Maring ngeramane, maring calon, maring mertuane anak apa, secot pada nangis-nangis nu dileweran. Jare nyong drama temen. Soalnya bocor atau nangis, akhirnya kan membojo jagongan betak takoni jagongan ngopi-ngopi nembe yang ngobrol-ngobrol daripada hapean bae pada siki kan ketone bocah rame tapi sepi mergane saben bocah jagong krok hapean ngapa ngene-ngene ngene tonton hapean balik hapean nang omah ngenten niku dopok jagongan ngobrol-ngobrol takoni wingi ngapa sampean nangis wow bocah roto nangis gua wong kakine mati be malah dangdutan bocah saking tegele sih saking tegele ya anu nangis nang apa nangis pisah karo wong tua ya ora sih nyatane gawe omah sebelah mongko-mongkone atau kang wong tua ora semok karo wong tua ya ora pati sih ya tetep ketemu wong tua nang apa nangis mikirin bayar tradeg. Jadi kalimat Quran iku wa atun nisa saduqatihinna nihlah wa ataitum ihdahuna qintaran maknane malan katsiran banda sing akeh pewe-pewe sing kathah. Dadi aja mung mandeg seperangkat alat salat. Apa uli tapi uwal saking tuntunane Kanjeng Nabi. Sah tapi uwal saking sunahe Kanjeng Nabi. Dadi wong lanang mas-mas khususipun Pulasari khusus mali umume mali wonten Gunung Jati disakseni kali Pak Lurah kon dadi saksi nikah mangga tapi Pak Lurah juga kepengin krungu bojone anak bojone bocah aja mung mandeg seperangkat alat salat minimal nggih minimal saya terima nikah dan kawinnya Apin Tipe mas kawin seperangkat alat salat uang 5 juta rupiah plus sapi patang kandang Allahumma ora ketang dalam bentuk roiko Masya Allah tapi niku tuntunan Al-Qur'an jadi peweh nek mahar niku nek saged nggih. Dadi wong wadon aja kaken tuntutan tapi wong lanang usahakan kanthi selalu berusaha engko ketemu nek apik kabeh. Aja malah wong wadon kaken tuntutan. Apakah boleh bila suami gajinya di bawah UMR? Dupak lembene sisan. Apakah wajib menaati suami apabila suami mau gajinya di bawah anu kepriwe bisa bertanya seperti inu ya Allah nggih mulane monggo nggih wong wadon aja kaken tuntutan wong lanang tapi tetap selalu berusaha berarti napa sing dituntut napa tanggung jawab wis Mas sampean kerja ora kerja mesti akeh ora akeh sing penting wis gelem kerja wis tanggung jawab alhamdulillah bojo ya karindo ngakaken sae kok ketemune apik sedaya mula tanda-tanda nderek dawuhipun Mbah Kanjeng Nabi tanda-tanda keluarga yang bahagia niku nek patang perkara yang pertama adalah antakuna zaujatuhu sholihatan kon badan duwe bojo sing soleha tanda-tanda bojo sing soleh sing kepriwe yuk apa sing kerudunge kuning kelambine ireng ya janji kerudunge ireng karo kuning jan kaya hula ireng kuning apa sing kerudunge ireng apa sing kelambine ijo wong wadon sing solehan niku nderek Quran niku fasolihatu qanitatun hafidhatul lil ghaibi bima hafidhallah wong wadon sing ayu mungguhe pangeran wong wadon siji sing mempengi ibadahe loro bekti karo bojone selama perintah tidak maksiat istri wajib taat sing nomor 3 jaga kehormatan bandane wong lanang ing dalem keluarga niku wong wadon ayu mungguhe Gusti nek mungguhe wong lanang-lanang beda-beda ora mung rampung cara bahasa niki dari KKN Mbak mana Saizu unsi kali beber hebat ahli Quran kabeh ahli skincare kabeh nggih masyaallah nggih ora masalah Quran dandani ati skincare dandani raine sapa muni raimu harmoni raimu ra tegel ibune pun ngaten nggih dadi Quran dandani ati skincare dandani rai Allahumma pun penting niku jaban jero sae Allahumma nggih milo sareng-sareng wong wadon nurute wong lanang ayu niku cantik itu sama laki-laki ganteng pun juga relatif
Pak Lurah, insya Allah Pak Lurah. Umur pinten Pak Lurah? Kelahiran berapa? 92. 90. Hari 50 nggih. Napa nggih? Wajahnya masih usia 17 tahun Pak Lurah. Masih bisa lah. Masih bisa lah. Nggih Pak Lurah. Lho cobi niki Masya Allah wajah masih muda. Umurnya 50, 49. Wah nggih ya. Undi-undi lah karo nyong. Kulo kelahiran 2000. 26 tahun. Nggih, apa nguyung-nguyung Mbak? Nyong anggap rene nyong tua banget apa? Jadi saya kelahiran 2000, 2000, kan? Berarti 26 tahun. Lho, ini satu nek munggu wong lanang kados gulan apa mali Pak Lurah wau, kemudian sinten mawon. Wong lanang nilai wong ayu sing kepriwe beda-beda. Sewalike, Mbak, jenengan menilai laki-laki ganteng, gagah, bagus, pun sebaliknya al-jamal nisbiyun. Cantik ganteng relatif. Wong lanang ganteng sing kepriwe, sing gondrong. Ana sing kaya kue, ana maning sing kewalikane lah ora seneng wong lanang gondrong, ngapa sih sampone mubah. Boros. Nggih. Apa-apa nuli ya, apa mending tekan bokong rambutnya ana apa. Tumathok maning. Dan senenge sing cepak, oh rambutnya sing cepak nggih wonten. Dadi sama wong lanang nilai wong wadon cantik relatif, wong wadon nilai wong lanang ganteng pun relatif. Wong lanang sing ganteng sing kepriwe? Sing kering dong. Ana maning ya sing lemu kaya nailong. Kuning kayak dino kuning. Sing lemu kan kepenak disawang berarti makmur bisa. Ana sing kaya niku dadi sama. Ganteng, ayu, relatif. Lah mungguhe Allah wong wadon ayu bau fasolihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Wong wadon sing bisa ngreksa salate, ibadahe, puasane satu, nomor dua bekti karo bojo, selama tidak maksiat perintahipun wajib taat, sing nomor telu njaga kehormatan ning dalem keluarga sak banda-bandane. Nomor loro antakuna zaujatu solihatan, nomor dua auladuhu abroron, anak-anak sing soleh solihah. Pertanyaannya adalah kenapa bojo dulu nembe anak? Anak kan ngapunten, anak mantan bojo orang anak mantan anak. Anak selamanya anak walaupun wong tua pegatan tapi anak tetaplah anak. Kan kayak niku nggih Bu. Mantan bojo wonten tapi mantan anak mboten wonten, mantan wong tua mboten wonten. Tapi kenapa pasangan dulu, Mbak? Tapi kenapa bojo krin, Bu? Mergane anake papat dibanggat-banggakna di sekolah-sekolah. Nak majune gede kerja bahkan bojo ya wis ngana metu karepe dewek. Bu, pamitan, arep ngendi? Jakarta. Arep ngapa? Adu nasib. Adu nasib apa? Adu jotos. Adu nasib. Wis ngana, muga-muga nang kan langkah apa. Seminggu Bali. Dan ini Bali seminggu lah bingung Bali nang kan langkah apa ya Bali. Dan ibu-ibu nindonga sing bener-bener lho yum jenengan dongana pucako. Lah Mbah nyong ngarep mangkat ya Mbah. Ngendi putu? Maring Jakarta. Mungkin nang rezekine kepenak nang kene kayong desa kayong ketone arep. Ya sing ana mangkat tok dongana putu muga-muga nang langkah apa. Dongane penang langkah apa? Ya nyata tekan ngono ya. Ndlom blompong. Teneng Bali seminggu bocah jarep kerja ya kerja nang kana langkah apa Mbah ya Bali bae. Mulane jeneng donga ya sing temenanan Mbah. Putu ngerca rong biyen donga kan gini ge. Bocah lunga kan ben nang dalan selamat ora ana betara kala kadang-kala ditongana ya sing mempeng. Sing ana bocah honggo trihonggo ono giling saka kiblat papat tumbakane lembu putih cemetine penjalin tinggal kendaline ulalanang indang dan yang berkayangan ilu-ilu banaspati baju barat saso saksi wewe kumbel gendruwo kundi tuyul ini tau kaki tau kaca nyerowok marang putuku sing ana tengere iduku putih. Ya kan tetap di idoni sirahe, ya Mbah. Pentel banget tangan ini. Lah uli ngidone anu temenanan banget.
Kuwe bae dongat Jawa sing ana bocah, kowe mangkata maring Jakarta, lumara panganan mengulon parane, tek dongak-dongakna, muga-muga nang dalan manggiha kembang cempaka sing megar sepayung agung gedene dadi serana syarat raharja selamat laku jantramu, selamat saking kersane Gusti Allah. Aja malah nangkana langka apa-apa. Nggih Mbah. Niku ngeten bung tuh ambien dong na putu jan. Ya Allah, kadare mungkene putu liawe kinang setangkep. Liawe udut sebuntel tapi kakine saking tresnane karo putu lindung ora wis ngejebot jangan ngati-ati waras selamat sehat barokah apa sing dakarmu kesempatan. Sing ana bocah-bocah pada mangkat, bocah-bocah pada mangkat. Ditongak-tongak. Nah, dan niku nomor 2 auladuhu abraron. Sing nomor 3 haulata ukhusalihin, perkumpulan. Cara mbak-mbak ya apa ya mbak? Besti-besti, circle. Jenengan duwe circle seneng ngrasane ya ketularan seneng ngrasane. Jenengan seneng arisan, flexing, pamer. Mas gelang kok 4 kilo tinggo kabeh. Ulin joto wedang mbek. Kerinci. Pokoke urung lega nek urung ditonton gelang. Wah, temenan. Dandan kerudung mbek. Kerinci. Lah niku jenenge flexing pamer lho. Circle kumpulane karo wong kaya niku yen tidak layak ketularan jenengan kumpulane karo wong sing seneng deres Quran ya ora ketang cilik-cilikan ketularan ketempelan pinter Quran. Allahumma mergo napa lingkungan pergaulan. Mula kula kan kuliah teng bimbingan konseling. Jadi syarat utama dandani bocah yang pertama keluarga. Nomor 2 lingkungan pergaulan. Niku penting sangat. Bocah sing pada bergaul nang dalan-dalan, kayak kan pada wong sing adoh sakang rama biyunge, Pak. Wong tuane broken home, ngaten nggih? Wong tuane ora ngurusi. Mereka mencari kemerdekaan, mencari kebahagiaan wong nang keluarga ora diwe sing pada nang dalan-dalan cekelane kentrung cilik iya nek semanten gede-gede bocah cilik mungkin kelas-kelas SD sing kudune lagi nang keluarga lagi dipuk-ipuke cara tandurane dipupuk-pupuk temenan sirami apa mencelat saka keluarga ditakoni nyata bener mereka atau mungkin mencari kemerdekaan kebahagiaan wong tene sibuk kerja nganang ngene ora diopeni akhirnya golet maring batir-batire lingkungane maka bocah bener ora bener siji kang keluargane nomor 2 kang lingkungan pergaulane hulata ukhusalihin. Tanda-tanda orang bahagia 1 pasangan yang sae 2 anak yang soleh-soleha nomor 3 kanca batir sing sae dulur tangga teparo sing apik sing nomor 4 wa ayyakuna rizquhu fi baladihi golet rezeki nang negarane dhewek. Nek saged Pak, ora maido sing pada kerja nang Taiwan, ora maido sing pada kerja nang Jepang ketemu Suneo. Doraemon, ya? Ora maido sing pada kerja nang Korea apa Korea? Ora maido sing pada kerja nang Arab, mereka ya jane ya kepengine ngode pahal kerja ya sing pengine sing berek karo keluarga anak apa-apa bisa tilik wong tua nggih napa nggih apa daya ingin hati memeluk gunung apa daya tangan tak sampai mereka ya sudah anane rezeki atau nang kana parane ya ora ketang taruhane mandan abot iman islame nggih lingkungan pergaulane kenapa teng mriku Islam minoritas. Masjid musola arang-arang banget. Beda karo Banjarne gare persasat saben RT musola duwe. Saben RW musola ana. Saben dukuh masjide wonten. Saben Jumat rame Jumatan ora ketang ngenteni Jumat berkah senek. Ning ya alhamdulillah kompak guyup rukun anane program makanan bar Jumatan min pada semangat sing ora mampu pada madang sing ora keduman pangan pada madang ibune sing ngetokna Jumat berkah alhamdulillah juga program pen masjide anget innama ya'muru masajidallah nggih napa nggih Bu lah sedaya menika adalah bagian dari tilaranipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana masjid ana Al-Qur'an sedaya miki saestu mugi-mugi manfaat nadane Mas ndere selawatan nadane biyen
kula nggih jenengan mangke ngetut wingking ngaten nggih. Siap. Iman teman wong sugih ora sembahyang. Iman teman wong sugih ora sembahyang. Nabi Sulaiman sugih ya tekun sembahyang. Nabi Sulaiman sugih ya tekun sembahyang. Sholli wa sallim daiman iman teman wong ayu ora sembahyang. Iman teman wong ayu ora sembahyang. Nyai Fatimah ayo yo tekun sembahyang. Nyai Fatimah ayo yo tekun sembahyang. Sholli wa sallim daiman ala madan. Sholli wa sallim daiman ala madan. Wal ali wal ashab biman qad wahada. Wal ali wal ashab biman qad wahada. Oh cah cilik-cilik cecer marik-marik sandangane resik tumindake becik. Bocah cilik-cilik cecer marik-marik sandangane resik tumindake becik. Sandangane resik tumindake becik. Sholli wa sallim daiman ala madan. Sholli wa sallim daiman ala madan. Wal ali wal ashab biman qad wahada. Wal ali wal ashab biman qad wahada. Mana iman teman wong bagus ora sembahyang. Iman teman wong bagus ora sembahyang. Nabiullah Yusuf bagus tekun sembahyang. Nabiullah Yusuf bagus tekun sembahyang. Sholli wa sallim daiman ala madan. Sholli wa sallim daiman ala madan. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Ya Rasulullah
الجود والكرم sepisan aja pada lacut neraja ngalarangan aja nganti lali marang pangeran wayahe salat kudu kelingan ya Rasulullah. Allahumma Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Ya Allah. Jadi Indonesia merdeka. Sedaya pejuang-pejuang kulon jenengan pahala ngimat, Mbak. Wong nek akeh hartane jenenge apa? Hartawan. Akeh ilmune ilmuwan. Gini nggih. Akeh jutane juta, akeh pahalane nggih pahlawan, kepenake pahlawan. Lho nggih kok yuk. 45 merdeka krono tanggal 6 9 Agustus. Tanggal 6 karo 9 Agustus niku wonten Jepang dibom. Jeneng napa, Mbak? Hiroshima karo Naga. Sapa muni Naga Bonar? Hiroshima Nagasaki dibom 6 karo 9 Agustus dibom kalian sekutu. Ibu mboten pate ngerti Nagasaki Hiroshima, Jepang orang ngerti ini Ajinomoto. Nggih Bu nggih, ngertine Ajinomoto. Niku mawon wonten serangan umum. Niku mawon badhe merdeka tesi wonten perang gerilya. Menduduki Yogyakarta sebagai ibu kota wekdal niku. Karena Belanda teka maning 46 dipindah ibu kota mboten teng Jakarta tapi teng Yogyakarta. Mempertahankan Yogyakarta selama 6 jam. Nggih Pak. 6 jam, tapi niku dadi simbol landane goroh maring dunia jare Indonesia wis ora nana, tapi nyatane dengan menduduki 6 jam teng Yogyakarta dadi kekuatan Indonesia tentara negara Indonesia kita wonten lho niku berarti barokahe para pejuang Jenderal Sudirman niku mereka nih dibantu gerilya juga dana Pak. Jadi kita bertanya-tanya dari mana dulu perang-perang siapa sing biayani? Surakarta, Yogyakarta mbiyen nggih wonten sing biayani Pak. Di bawah naungan sebelum era Hindia Belanda tesi jenenge VOC. Lahir 1602 bubar 1799. Lahir Yogyakarta 1755 perjanjian Giyanti. Lahir Mangkunegaran di bawah Surakarta niku 1757. Mangkunegoro 1 julukane Pangeran Sambernyowo. Nurunaken Mangkunegoro 2 sampai Mangkunegoro 3. Mangkunegoro 3 duwe buyut kagungan buyut asmanipun Ibu Tin. Sinten Pak? Butin, garwane sinten Bu? Pak Soeharto. Jadi wahyu keprabon pulung ratu rata-rata mudhun kali wong wadon. Minangka dadi bojone
Lah, orang ngendel mari kita buktikan. Mari kita buktikan. Pak Harto niku nih bapak-bapak ningali TV kan seben TV mbiyen dipencet metune Pak Harto lagi mancing. Pak Harto lagi dolanan apa ke jenenge Bu? Lah, nggih napa nggih Pak? Metune Pak Harto, nek ora Pak Harmoko sing uli sempongan nggih Pak. Kula anggar cukur domong nang biyung ibu, aku sempongan aja melipis kayak Harmoko. Kayak Harmoko. Menteri napa? Menteri napa? Penerangan, Pak. Nggih. Lah niku nggih. Niku kan beliau Pak Harto ketika dikondangkan Trakningrat kan beliau juga rada anu nggih, rada emosi. Milo damel berita teng TV menerangkan saya anak desa. Ngeten nggih, Pak? Saya anak desa, lahir dari desa, ingin membangun Indonesia. Oke, kita terima itu. Tapi jangan lupa garwane Pak Harto, Ibu Tin itu adalah Trakningrat. Mulane ibu-ibu nek ningali fotone Bu Tin niku terpancar aura darah biru. Beda karo kula darah rendah. Darah biru nggih, darah biru. Dadi ngapunten nggih, ternyata sing jenenge Wahyu Prabun Pulung Ratu niku dadi wonten nitisi maring wong wadon, garwane sinten? Sami Pak Harto waktu niku wonten srengenge kembar. Nggih bapak-bapak kudae ngertos. Mbah-mbah napa malih? Napa malih ingkang melu nderek-nderek teng militer. Wonten tiyang asmanipun Pak Sarwo Edi Wibowo. Ngertos mboten, Pak? Pak Sarwo Edi Wibowo kelahiran Purworejo. Ya. Niku riyin Pak napa nggih komandan RPKAD sing sikit dadi Kopassus nggih Pak. Niku kembar. Mulane Pak Harto mboten seneng nek wonten srengenge kembar. Ingkang kedah madeg dados presiden karena yang namanya moncer. Setelah itu harusipun Pak Sarwo Edi. Tapi sekali lagi Wahyu Keprabon Pulung Ratu ora kena diilangna. Urung saate nggih, tapi ndak bisa dihilangkan. Buktine napa? Pak Sarwo Edi memang ndak bisa jadi presiden, tapi Pulung Ratu mudhun kali putrinipun asmanipun Bu Ani. Dipun garwa kali Pak Susilo Bambang Yudhoyono. Sekali lagi mulyane wong lanang ora ado-ado saka pulunge wong wadon. Lho, wong wadon kerjane ora keton, tapi nek perkara takon kesel endi lanang karo wong wadon, asli kesel wong wadon. Wong wadon kerjane ora keton, wong lanang kan keton. Gawa pacul Kang Pak, ya macul. Gawa gedang se tundun Kang Pak, ya Kang anu masuk Kang alun-alun gawani gedang. Kang pasar, Kang kebon, keton. Oh, gawa pacul terus maculan apa? Ibu-ibu ketone nang omah bae, tapi kesel-keselan ibu-ibu kesel esuk-esuk wis kontangi, godhog banyu, gawe sarapan, gawe wedang, gari ngepel, gari sembahyang duha, gari mangkat ngaji ya wene wis metengklis. Gasik nggih napa nggih Bu? Dadi wong wadon niku ketone lemah fisike. Lemah fisike ketimbang wong lanang. Tapi nek perkara napa nggih? Wahyu Keprabon dempel karo ibu. Mulane kalau kita lihat sejarah tarik ndur sekalian Mbak Ibrahim alaihissalam dados nabi barokah gede sangat. Putra-putrane rata-rata dadi nabi. Nabi jumlahnya 144.000, tapi 2/3 dari jumlah niku adalah keturunan dari Mbah Nabi Ibrahim. Apa sirinya? Rahasianya nopo? 2 hal. Yang pertama, rahasia Mbah Ibrahim ada pada istri-istrinya. Nyai Sarah, Nyai Hajar. Jadi orang mung istrinya, istri-istrinya. Orang mung istrinya Mas, tahu napa? Istri-istrinya. Ya ora istri banyak bang darani sowang. Mbah Ibrahim, Nyai Sarah, peputra Mbah Ishak, peputra Mbah Yakub, peputra Mbah Yusuf alaihissalam. Nyai Hajar, peputra Mbah Ismail sampai ke bawah Mbah Abdul Muthalib, sampai Mbah Abdullah, sampai Mbah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi yang pertama ada pada istrinya, ada pada ibu, jalur wong wadon. Contohnya mau Buten,
Contohnya wau Bu Ani Yudhoyono garwane Pak SBY ini kalau yuk. Jadi wong wadon ketone lemah fisike tapi jenengan kepengin puterane hebat jalure ibu nirakati. Lho bocah urung metu wis dikandut ibune wis ngangremi bocah 9 bulan 10 hari. Lha niki bejane bocah ora bejane bocah gumantung karo tirakate ibune. 4 bulan diselamati apa ora, 7 bulan ditongani apa ora, lahir diwacana Quran apa ora, walimahan apa ora, walimatul wiladah lahir bocah, anak rezeki maning nyembelih kewan jenenge walimatul aqiqah, umur 7 dina syukur-syukur anak rezeki sakilan jenenge bocah, jenenge harus angel-angel dijenengi Muhammad siapa sing penak-penak bae lah ulin nuha. Inna fi dzalika la ayatil li ulin nuha. Allahumma lho ngaten lho yo simpel padat jelas ora karu-karuan. Kados gula niki yang ulin-ulin liyane jelas kabeh nyong tok sing ora jelas. Lah niki Bu, masyaallah. Milo ibu nirakati bocah. Kembali ke awal pembahasan dari 4 hal itu, keluarga barokah pun tidak lepas dari tirakat, riyadhah. Monggo diniati jenengan dalam rangka muludan, dalam rangka kemerdekaan niku dalile qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrah. Ngetona rasa seneng, ngetinggalaken rasa sukacita, ngetinggalaken rasa bunga napa malih rahmat Allah. Rupenipun cara Mbak Ibnu Abbas rahmat Allah niku napa biyosan dalem wontenipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laula wiladatun nabi lam tujaddil hijrah. Nek mboten wonten lahire Kanjeng Nabi ya jelas mboten wonten hijrah Nabi. Dan nek mboten wonten hijrah Nabi kula jenengan tidak menikmati indahnya Islam. Tetap di dalam penindasan. Wong wadon ya isine mung dapur sumur kasur tok isine. Guler-guler mung niku, tapi barokah wonten Kanjeng Nabi dibela karo Kanjeng Nabi. Diunggahna derajate, diunggahna harga dirine kalian Kanjeng Nabi, milo muncul-muncul pahlawan putri bupati wadon, bupati perempuan, sampai Banjarnegara pun ngaten nggih Bu nggih. Lho nggih, niku simbol. Monggo jenengan wong wadon berkarya, berkarir, tapi tidak sampai dan jangan sampai melupakan kodrate dadi wong wadon. Yang ngurusi bojo, yang ngurusi anak, yang ngurusi umat, berkarir monggo. Matus duit piyambak terserah. Duwe profesi nopo monggo ya toko-toko dibuka digelar apalah ya ora ketang buka-buka kopdes KDMP kepala desa mumet pisan monggo rewang-rewang ya dodol-dodol nopo prasmanan seblak nopo to nopo berkarya wong wadon silakan berbisnis wong wadon monggo tanpa melupakan kodrate dadi wong wadon momong momong anak ngurmati bojo kanten yuk dadi kodrate nggih hake wonten kewajiban juga kudu diperpenuh nggo ketemune apik kabeh ya duwe hak duwe kewajiban ya duwe hak amin Allahumma. Hake wong wadon dimulyakna kewajibane wong wadon pun memuliakan lho niki hake wong wadon dimulyakna kewajibane wong wadon mulyakna anak mulyakna bojo dak kewajibane wong wadon. Hake wong wadon kembali lagi dimulyakna nang bojo lanang, dimulyakna nang anak, mulyakna wong engko ketemune apik kabeh. Sedaya anak kewajiban dibela oleh junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma jal mas pun selawatan zikir nadane niku mau ben mantan kelingan. Tanah air ku tidak kulupakan kan terkenang selain engkau ku hargai kan engkau ku banggakan kembali kau ku engkau ku banggakan bareng engkau ku banggakan. Niku tepuk tangan dulu dong. Yang ngajine krono seneng karo Kanjeng Nabi ya memperingati HUT RI 81 patriotisme
nasionalisme, barokah muludan religius dilampahi sedaya. Mugi-mugi karena Indonesia pun dibangun oleh banyak pondasi-pondasi niku kula teraken, baik itu pondasi secara politik, pondasi secara agama. Ngaten nggih, mula dulu kemudian Mbah Hadratus Hasyim Asy'ari dipasrahi kali Gus Wahid Hasyim krana piagam Jakarta wonten 7 kata sing gawe geger. Teng mriku wonten dengan kewajiban menjalankan syariat Islam bagi pemeluk-pemeluknya. Akhirnya Mbah Hasyim Asy'ari nirakati calone Pancasila, tirakat 3 hari, riyadhah 3 hari, puasa 3 hari, khatam Quran ing dalam 3 hari niku, kemudian sholat hajat 2 rakaat. Rakaat pertama sing dibaca at-taubah al-kahfi ping 40, keping pindho at-taubah ping 40, siji khatam Fatihah bolak-balik. Khatam Fatihah bolak-balik ping 350.000 dalam waktu 3 hari. Mung doyo-doyo karena ini untuk bangsa, karena ini untuk negara. Mbah Hasyim Asy'ari nirakati Indonesia. Hasilnya tetap kita dalam makhluk yang bertuhan. Tapi ben Tuhane wong akeh, Indonesia dibangun banyak pondasi, Indonesia adalah negara yang majemuk, maka dihilangkan 7 kata di belakang. Sing ada ketuhanan yang Maha Esa. Tetap manusia bertuhan. Tetap manusia bertuhan, semua agama benar sesuai dengan kepercayaannya masing-masing. Maksudnya ngoten, jadi tidak hanya mandek di semua agama benar, sesuai dengan penganutnya umat masing-masing. Tapi sedaya hal yang paling utama adalah semua agama membenci keburukan, mencintai kebaikan. Nanti lebih semua agama yang pasti, semua agama membenci korupsi. Semua agama yang pasti membenci kemudharatan. Semua agama yang pasti membenci kriminal. Semua agama yang pasti membenci diskriminasi. Semua agama membenci feodalisme sedoyo. Ngaten nggih? Nah, milo semua agama benar sesuai dengan penganutnya masing-masing. Kita intinya saling menghormati, toleransi, mulu ada bapak. Di atasnya toleransi, namanya pluralisme. Orang mau mengakui tapi jagong bareng. Dijak rembugan, dijak berdialog, kan kepenak. Karepe apa? Lho niku dadi tidak hanya diakui tok nek akui wis, tak akuni ya wis, tapi ndak diparani jagong bareng. Sinten? Mbah Gus Dur, Kiai Haji Abdurrahman Wahid. Putranipun Gus Wahid Hasyim, wayahipun Hadratus Hasyim Asy'ari. Tapi nginiku wong cerdas sing mesti mudah disalahpahami. Lho saya ulangi, piantun cerdas sing mesti mudah disalahpahami. Kaya Pak Habibie menekan angka moneter waktu niku krisis, cerdas, hebat. Dolar bisa jadi semanak, rupiah jadi menguat lagi. Rumiyin ngaten niku gara-gara Pak Habibie. Ya sedaya nggih wonten plus neseng, kepengin sing plus tok, yang anak maring suwarga baik. Nang dunya ya sini kaya niku. Mulane Pak Karno ya wonten plus wonten minus. Pak Harto ya plus minus. Sedaya orang-orang hebat sementara karena masih sifatnya manusia yo plus minus. Tapi apa ngene wong ngerti minus tok yo plus sing kathah. Mila sedaya kula jenengan aja gampang menghujat siapapun. Karena kulun jenengan asih jenenge menungsa menungsok ora rumangsa, menungsa menus sing kakean dosa. Man ayara akhahu bi dzambin lam yamut hatta ya'malahu. Sapa wong seneng ngece menghina ngenyek dosane wong niku ora bakal mati kecuali mulung lakoni barang sing bobote pada. Cara bahasane Mbak kali beber napa kalimate? Sapa ngenyek, sapa menghina, sapa madani melung lakoni, sapa moyok bakal ngoyok. Jadi wong aja gampang madani sapa-sapa engko tiru gari isin. Ngeten nggih. Biasanya wong apik-apik ora ngesuke malah gawe. Apik-apik ora ngesuke malah tiru wong kaya niku dadi ora sah seneng moyoke sapa-sapa, ora usah seneng
madani sapa-sapa nek ora bisa ngomong apik meneng. Nggih napa nggih? Niku sedaya tuntunan junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi barakatil Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على محمد اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا مولانا محمد بسم الله الرحمن الرحيم يا غياثي عند كل كربة ومجيبي عند كل دعوة ومعاذي عند كل شدة ويرجائي تنقضي الذي يا غياثي ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين للمتقين إماما اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأذى وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع شهادة النبي عندك على درجات وتبلغنا الغيات من جميع الردبيات وبدل الممات إنك على كل شيء قدير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى بركة والسلام والحمد لله رب العالمين بسير الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم Dapat kula pangapunten aturan para alim para masyayikh keparang Somorawuh Pak Lurah dapat kula pangapunten sedaya tim KKN Kalibeper Unsik matur nuwun muga-muga lancar dipermudah. Allahumma dapat kula pangapunten sedaya Bapak Ibu ingkang kula hormati matur nuwun grup qasida grup musik napa? Nyu Duta Permata. Matur nuwun dapat kula pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.